Halo halo lur. Bali meneh ning channelku lur. Aduh, sandalku kecer lur malan. Aduh, kari sandalku. Halo, ini kembali lagi di channel saya lur. Nyuwun ngapunten lur, ini kula anu apa jenenge? Di luar jaran-jaran nggih niki. Kula sakniki ajeng anu iki. Ngewangi maratua. Nyeret pari. Ha. Niko nyeret pari. Panane dinendi lockdown lur, arep dolan-dolan. Adoh-adoh nenggone sing dindi jaran yo. Anu ya lur, bingung ya lur iki. Dadine yo saiki nyuwun ngapunten iki di luar channel, di luar konten jaran nggih niki. Kula ajeng ngewangi riyen nyeret niku, nyeret pari. Timbang ora mangan to lur. Ya alhamdulillah iki parine yo lumayan tak ketang gabu-gabu. Oh, kayak maratuaku lur. Oke lur, saiki tak ngewangi simbok. Nah, iki simbok iki lagi mersi simbok. Simbok iki lur iki Mas. Delet-delet iki sing jenenge serit. Iki sing jenenge serit. Tak ngewangi simbok sik. Iki simbok kula. Oke lur. Tak kei carane ngerteni carane nggunakake serit iki. Simak terus lur, matur nuwun. Tak duwi cara kerjane lur. Sedikit cara kerjane iki, ulirane iki genjot. Genjot. Pari iki dheweke ndhuwure. Nah. Niki tapi hati-hati lur, ndak kena kaku aja maju-maju. Nah, ngene iki carane seritan manual. Biasanya wong-wong do nganggo di selur biasane dadine mung garek dekeke pari nang dhuwure kono wis karo angop karo merem iki yo nek merem iso keneng aku lur kuwi. Ha iki nganggo srit manual, nek diesel dadak nyukoke bensin ra cocok lur engko karo ragate panen. Jaran iki duwe anak ya lur, damen kakangku ipe karo anake lur. Dah bareng mulih bareng ngewangi simbok. Iki simbok iki Bapak Tenriko. Bapak oke, Bapak lagi ngerampali wetelo pendem. Nah iki ngene iki lur. Kahanan lockdown. Pundi? Iki. Wah, mun simbok ya jeneng dadi perumahan iki gak sesuk piye iki nek lockdown ini do ra mangan pari kowe. Ra mangan gabah kowe. Iki sing jenenge srit. Oh, iki alhamdulillah panen ra ketang rada akeh sing gabuk. Nyerit ngene iki ora gampang lho lur, nyerit ngene iki. Ra ngati-ati tanganmu iso keneng paku iki. Oh, iki paku. Tang ati-ati iki, tanganmu iso kena ke paku iki. Iki modele rantai mubeng diulir. Engko nang paku. Iki banane nang kene lho. Babae iki.
sing gabah nang kene iki mesti nang isine insyaallah. Nah sing rane isine tak buak kene. Iki sing dorane isine tak buak nang kene. Ngono iki metodene lho. Yo, lanjut meneh. Sayangnya iki go pakan jaran ra doyan lur. Sampone doyan yo tak gawake kowe ridoi. Apa kusir-kusir liyane. Sayange ra doyan iki doyane sapi iki sing doyan damen ngene iki sapi. Biasane iki to lur. Biasane damen-damen ngene iki dadi cipuki wong daerah Gunung Kidul. Wong Delingo ya wong dhuwur-dhuwur kuwi sing dongi sapi. Tapi dilalah iki kabeh panen bareng ya. Rane wong glek damen lur dadi rane sing ewangi. Biasane cepet so petak sawah ngene iki ndang rampung nek omane ene wong glek damen. Tapi saiki ra ono lur, dadine ya suwe. Iki sawahe saka kene saka saka iki kane kulon dalan kae lur ya ming buruh ya ming buruh buruh mari ning ya alhamdulillah sedhi ngomangan. Nah iki sih semene iki lur sih semene iki oh sih semene tekan wetan niko. Ha niko bapak nang wetan niko bapak bapak nang wetan dhewe kae. Tak niki aku arep bali kerja dhisik lur. Bali kerja dhisik soalnya aku yang kerja pabrik. Kalau tak anu sih mbok pangsul ya. Nggih, pun tak telepon po. Antare jalan po to. Nggih. Oke lur, matur nuwun. Yo iki nyuwun ngapunten nek omane iki melenceng saka konten jaranku wingi. Senajan kuwi yo iki ming tak nggo selingan. Sesuk ya bali ning konten jaran neh iki. Ya muga-muga ora kecewa nggih lur. Tetep stay tune ning channel kula Yayan Luncur Holik. Mugi-mugi tansah do dikeki kesehatan, keselamatan, iman Islam. Mugi-mugi habis selamat. Virus wabah menika endang bubar sedanten gek ben kabeh aktivitas seperti semula.